Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muhaddisu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi bid-dharain amin ya rabbal alamin. Kenapa? Hubu Abi Bakrin wa Umar. Bismillahirrahmanirrahim. Hubu Abi Bakrin utawi seneng Abu Bakar wa Umar lan seneng Umar iku minal imani setengah saking tandane iman. Bukti setengah saking tandane iman kang sampurno. Wayub wayab wuduhma wayab waduhuma lan sengit utawa benci Abu Bakar lan Umar wabuduhuma ngoten nggih wabuduhuma utai benci Abu Bakar lan Umar iku kufrun tandane kufur. Wahubul angsori utawi seneng sahabat angsor iku minal imani setengah saking tandane iman. Wabuduhum utawi benci sahabat Ansar iku kufron kufur. Waman utai sapane wong iku sabba mencaci maki utawa maki-maki sepaman ashabi ing sahabat ingsun ashabi ing pira-pira sahabat ingsun fa'alaihi mongko iku ing atase man fa'alaihi mongko iku ing atase man laknatullahi utawi kutuane Allah. Waman utai sapane wong iku hafidhani ngerekso sopaman ing ingsun. Waman utai sapani wong iku hafidhoni ngerekso sopaman ing ingsun fihim ing dalam ashabi fa'ana mongko utawi ingsun iku ahfaduhu bakal ngerekso sopo ingsun ingman fa'ana mongko te ingsun iku ahfadhu bakal ngrekso sapa ingsun ing man yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Ngrekso apa? Ngrekso dilebokake neraka berarti aman. Roh Ibnu Asakir ngan Jabir hubbiba disenengake
Kupiba disenengake ilaya mare ingsun min dunyakum saking dunya ira kabeh. Sapa annisa'u pira-pira wong wadon. Watibu lan nganggo minyak wangi. Watibu lan nganggo wangen-wangen. Wacu'ilat lan didadekake. Wacu'ilat lan didadekake apa qurratu aini bungae atiku. Apa qurratu aini bungae atiku. Bisolati ing dalam salat. Amim nun kaf ha kop ngan anasin. Habibullah ila ibadih yuhibbakumullah. Habibu aidzakiruhum ni'matallah. Habibu ngelingono sira kabeh utawa nyebuta sira kabeh. Habibu ngelingono sapa sira kabeh Allah ing nikmate Allah ngono. Habibu aidzakiruhum ngelingono sira kabeh Allah ing pira-pira nikmate Allah ila ibadi maring pira-pira kaulane Allah. Yuhibbakum mongko bakal nyebut ing sira kabeh. Yuhibbakum mongko bakal nyebut ing sira kabeh sapa Allahu Allah. Rotaba wa dia habbadal mudakhalliluna min ummati. Habbada iku sak bagus-bagusnya sopoda wong. Habba enikma. Habba iku sak bagus-bagusnya sopoda wong. Al mudakhalliluna utawi wong kang podo nyala-nyalani untune. Habbada iku sak bagus-baguse sapa dha wong almutakhalliluna utawi wong kang padha nyela-nyelani untune. Almutakhalliluna utawi wong kang padha nyela-nyelani untune min ummati saking umat ingsun. Roh Ibn Asakir ngan Anasin. Habbada al-mutakhalliluna. Habbada iku sak bagus-baguse sopoda wong. Habbada iku sak bagus-baguse sopoda wong. Al-mutakhalliluna utawi wong kang podo nyela-nyelani drijine lan rambute. Al-mutakhalliluna utawi wong kang podo nyela-nyelani drijine lan rambute min ummati saking umat ingsun. Fil wudu'i ing dalem wudu.
to'ami lan saking panganan. Amim ngan Abi Ayyuba habada iku sak bagus-baguse sapa dawong habada iku sak bagus-baguse sapa dawong almutakhalliluna utahe wong kang padha nyela-nyelani drijine almutakhalliluna utahe wong kang padha nyela-nyelani drijine lan rambute bil wudu'i kelawan wudu wal mutakhalliluna utai wal mutakhalliluna lan wong kang padha nyela-nyelani untune wal mutakhalliluna wong kang padha nyela-nyelani untune minat to'ami saking makanan Amma takhlilul wudu'i utawi anapo nyela-nyelani ing dalam wudu Amma takhlilul wudu'i anapo utawi nyela-nyelani ing dalam wudu iku fal matmadotu berkumur wal istingsyaqu lan mengisap atau menghirup air hidung wal istingsyaqu lan menghirup air hidung wa bainal asabi'i ing dalam antarane piro-piro driji wa amma tahlilu ta'ami utawi anapun nyela-nyelani makanan iku faminat ta'ami mongko saking bekase makanan utawa panganan wa matahlilu ta'ami utai anapun nyela-nyelani ta'am makanan iku famina ta'ami mongko saking bekase makanan inna usak temnesan iku lesa ora ana apa sa'un sewiji-wiji iku asyaddu luwe banget inna usak temenesaan iku laisa orana apa seun swiji-wiji iku asyad tuluih banget utoleh dahsyat alal malakaini ingatasi malaikat loro malakasi nyadati kiwa tengen min ayyara ketimbang weruh utawa ningali sapa malakaeni min ayyara katimbang yen to weruh sapa malakaeni baina asnanin ing dalem antarane pira-pira untu utawa gigi sahibi ma ya kang duweni sapa malakain to'aman ing makanan wa huwa utai sahibi ma
ko imun wong kang ngadeg yusali kang salat kang lagi salat sapa sahib Bapak ngan Abi Ayubah Hubbuka syai'a yu'mi wa yisimu Hubbuka utawi seneng ira utawa senengmu Hubbuka utawi seneng ira asyai'a ing sewiji-wiji iku yu'mi iku yukmi micekake utawa membutakan apa syai engan nguyubil mahbub ngono ae ngan oyubil mahbubi saking cacate wong kang disenengi wayusimu lan budegake wayusi mulan budegake apa syai ae ngantori kil huda ae ngantori kil huda wayusi mulan budegake uto menulikan apa syai ngantori kil huda dari jalan petunjuk Hatmon Hamim Takhotel Ngan Abi Darda Al-Kharaiti Fi Tilal Qulub An Abi Barzata Hatmon Iku tetep Ai Amrun Thabitun Hatmon Iku perkara kang tetep Alallahi ing atase Allah. Alla yastajiba utawi yen to ora nyembadani sapa Allah. Alla yastajiba utawi yen to ora nyembadani tidak memperkenankan sapa Allah. Da'wata madlumin ing da'wata madlumin ing dungane wong kang dikani ngoyo ngono da'wata madlumin ing dungane wong kang dikani ngoyo maring kang dolimi wali ahadi kibalihi oh wali ahadin ngoten nggih nggih hatun alallah ala yastajib wa ta'lumin wali ahadin ngono wali ahadin lan kedue salah sijine wong aiminanas kibalahu wali ahati lan kedue salah sijine wong utawa kedue sijine wong aiminanas qibala ora qoblahu qibalahu bikasrin fa fathin dadi kasreka pake bala qibalahu aja tau ing dalem arai ahad kibalahu ing dalam arai ahad mislu madlamati utawi mislu madlamati utawi gondolimi ahad sepadane penganiayane ahad tadi
wali ahadin lan iku ngono. Wali ahadin lan iku kedue wong siji kibalahu ing dalem arek ahad mislu matlamati utawi padane kaningoyone ahad. Aintal ngan Ibni Abbasin khujibatin naru bisyahawat, khujibat dialing-alingi utawa dikepung utawa diliputi, khujibat dialing-alingi utawa dikepung diliputi apa anarun roko dikepung nganggo apa bisyahawati lawan pira-pira perkara kang disenengi nafsu ngono. Bisyahawati kelawan pira-pira perkara kang disenengi nafsu. Neraka iku dikepung diliputi oleh sesuatu yang menyerangkan nafsu. Wahujibat lan dialing-alingi opal janatu swarga, wahujibat lan dialing-alingi utawa dikepung opal janatu swarga bil makarihi kelawan pira-pira perkara kang disengiti, bil makari kelawan pira-pira perkara kang disengiti aikal ityani bil ibadah seperti mendatangi ibadah. Kho ngan Abi Hurairah kijajun utawi piro-piro haji, kijajun utawi piro-piro haji jamu hajatin, hijajun ngutai pira-pira haji iku tajra. Aja iku hijajun ngutai pira-pira haji tajra kang berturut-turut, tajra kang berturut-turut apa hijat wa umarun lan piro-piro umroh, nasakon kang teratur, nasakon kang teratur iku yade fa'na nolak, iku yade fa'na nolak apa hijaj lan Umar mi tata sui ing mati Allah, mi tata sui ing mati Allah wae latal fakri lan bangete fakir, wae latal fakri lan bangete fakir asyiddatul fakri. Ain ba ngan Amir bin Abdillah bin Az-Zubair hajjatun liman lam yahujja, hajjatun utawi ibadah haji, hajjatun utawi ibadah haji iku liman kedue wong lam yahujja kang durung haji sapa man iku khairun lebih utama, iku khairun ay afdalu lebih utama min asyari ghazawatin katimbang 10 perang, wa ghazwatun utawi sak perang
Wa kok sematun uta sak perang iku liman kedue wong liman kedue wong. Wa kok sematun utawi perang liman kedue wong ad haja. Kang teman wis haji sapa man? Iku khairun lebih bagus utawa luwih utama. Min asyri hijajin katimbang 10 kaji. Wa ghazwatun fil bahri. Wa ghazwatun utawi perang fil bahri ing dalam lautan, perang di laut. Iku khairun lebih baik utama min asyri ghazawatin katimbang 10 perang. Min asyri ghazawatin katimbang 10 perang fil bari ing dalam darat. Paman mongko tesapane wong iku ajaza masuk aidakhola, iku ajaza masuk sapa man albahro ing lautan. Fakaan nama ajaza mongko kaya sak temene masuk sapa man al audiata ing beberapa jurang, al audiata ing pira-pira jurang utawa lembah, kullaha ya sekape audia. Wal ma'idu fi kan mutasyahiti. Wal ma'idu utai wong kang masuk, wong kang mlebu, wal ma'idu utai wong kang masuk fihi ing dalam bahar. Wal ma'idu ay adakhilu utai wong kang masuk fi ing dalam bahar, iku kan mutasyahiti. Iku kalmu tasyahiti kaya wong kang berlumuran. Iku kalmu tasyahiti kaya wong kang berlumuran ay mutalattihi. Fi damihi ing dalem darai al-ma'idu. Fi damihi ing dalem darai al-ma'idu. Taba habangan Ali bin Amrin. Hajjatun khairun min arba'ina ghazwa. Hajjatun utawi haji siji. Hajjatun utawi haji siji iku khairun lebih baik min arba'ina katimbang 40. Min arba'ina katimbang 40 apane ghos hajjatun khairun ay hajjatun wahida khairun min arba'ina ghoswa. Min arba'ina katimbang 40 apane ghoswatan ngono. Min arba'ina katimbang 40 apane ghoswatan perangi. Wa ghazwatun utawi perang iku khairun lebih bagus min arba'ina katimbang 40 apane hajatan hajine. Ra'a Abbasar ngendi Ibnu Abbasin
Hajatun qabla ghazwah afdalu. Hajatun utai ngelakoni haji. Hajatun utai ngelakoni haji qabla ghazwatin ing dalam sadurunge perang. Qabla ghazwatin ing dalam sadurunge perang iku afdalu luwih utama. Iku afdalu luwih utama min khamsina katimbang 50. Min khamsina katimbang 50 apane ghazwatan perange. Minum khamsina katimbang 50, 50 apa 50 haji. Wa ghazwatun utai perang ba'da hajatin ing dalam sawise haji iku afdalu luwih utama min khamsina katimbang 50 apane hajatan hajine. Wala mauqifu sa'atin wala mauqifu sa'atin lan teman utawa sungguh panggonane sak jam fi sabilillah ing dalam dalane Allah. Iku afdalu luwih utama min khamsina katimbang 50 apane hajatan hajine. Sampuan mawon. Hajatun qabla ghazwatin afdalu min khamsina ghazwah wa ghazwatun ba'da hajatin afdalu min khamsina hajjah wala mauqifu sa'atin fi sabilillah afdalu min khamsina hajjah. Haji sebelum perang itu lebih utama. Haji sebelum perang itu lebih utama. Daripada lima puluh haji. Lima puluh haji perang. Jadi haji sebelum perang, ini haji dhisik. Haji sebelum perang itu lebih utama daripada 50 perang. Wa ghazwatun ba'da hajjat ba'da hajjatin afdal. Perang setelah haji itu lebih utama daripada 50 haji. Wala mauqifu sa'atin fi sabilillah afdal min sab min khamsina hajjah. Dan sungguh berhenti satu jam. Wala mauqifu sa'atin dan sungguh berhenti satu jam di dalam di jalan Allah
itu lebih utama daripada 50 haji. Hajjatun khairun min arba'ina ghazwa wa ghazwatun khairun min arba'ina hajja. Haji satu hajjatun khairun min arba'ina ghazwa. Hajjatun ay wahidatun. Haji satu itu lebih baik daripada 40 perang. Saya ulang, haji satu itu lebih baik daripada 40 perang bagi orang yang belum haji. Wa ghazwatun khairun min arba'ina hajjat. Perang itu lebih baik daripada 40 haji. Hajjatun liman lam yahujja khair min asyari ghazawatin wa ghazwatun liman lam wa ghazwatun liman qad hajja khairun min asyari hijajin. Hajjatun ay ibadatu hajjin, ibadah haji. Hajjatun ibadah haji bagi orang yang belum haji itu lebih baik atau lebih utama, ay afdalu, ibadah haji bagi orang yang belum haji itu lebih utama daripada 10 perang. Wa ghazwatun liman qad hajja khairum min hajja khairum min hajja khairum min perang bagi orang yang sudah haji, perang bagi orang yang sudah haji itu lebih baik daripada 10 haji. Wa wasmatun fil bahar khairun min asyri ghazawatin fil bahar. Berperang di laut itu lebih baik daripada 10 perang di darat. Kita lebih utama berperang di laut itu lebih baik atau lebih utama daripada 10 kali perang di darat. Perang laut itu toh tadi perang 10 negara. Waman aja zal maharoh bahkan nama aja zal audiah pula. Barang siapa memasuki laut, waman aja zal aida kola
Barang siapa memasuki laut, maka seakan-akan. Barang siapa memasuki laut, maka seakan-akan memasuki jurang semuanya atau lembah. Barang siapa masuk laut, barang siapa masuk laut, maka seperti itu seakan-akan masuk jurang semuanya jurang. Warma itu ikan tasyahdi. Orang yang masuk di laut itu seperti orang yang berlumuran. Hijajun tas'ara wa umarun nasaqa yadfa'na mitata su'i wa ilatal fakari. Haji yang berturut-turut dan umrah yang teratur itu bisa menolak mati jelek, dan kefakiran yang dahsyat. Ucibatin nabi syahwati wahjibatil jannatu bil makari. Neraka itu dialing-alingi atau dikepung, diliputi. Neraka itu diliputi atau dikepung, dialing-alingi oleh sesuatu yang disenangi nafsu. Rokok itu diliputi perkara yang disenangi nafsu. Wa ujibatil jannatu bil makari, sedangkan surga itu diliputi atau dialing-alingi, dikepung oleh sesuatu yang tidak disenangi nafsu. Swarga itu diliputi utawa dihantar, ditutup, dikepung barang sing orang yang nafsu. Hatmun ala Allahi ala yastajiba da'wat mahluk oleh hakim tibal musliman lagi. Kumbuka syait yumi hosimu, cintamu pada sesuatu, cintamu pada sesuatu itu bisa membutakan dari kebenaran, wa
kondisimu dan bisa menulikan kata-kata kuli, bisa menulikan dari jalannya petunjuk. Bisa membutakan dan bisa memulihkan. Ya, masalah.